Dinda Rizky Laras campur sari rapakat adios audio sound system. Biasa ditekani campur sari wapi-wapi. Nanti regane larang-larang bidu karo nyerap. Iki 3 juta wae tekan kene. Dadine kudu sing beda karo liya-liyane. Sing luwih kemenyek ngono sing luwih kemenyek. Kudu piye, Om? Sing luwih nyenyeng sithik. Luwih kemayu. Heeh. Oh iya. Dicontoni riyen. Kandang iku ngalah jan. Iku lagi pisan. Pisan wis ngrontokno sagak mik sakniki. Sorry lho bos, tidak ada unsur kesengajaan saestu. Saestu wong padha-padha wong blang kidul ya, nek dimaafkan. Iku lagi pisan. Pindu. Aku mbayangno ya. Pindu, kowe sing bengok pindu. Ngapa? Aku mbayangke jenengan mau lho pas mumpung. Heeh, wis rasa dibayang. Untung tapi ngagem ah, Om. Nganggo Pak Sumijan yo lali. Ngagem. Eh ngoten nggih. Enak. Terus. Loro. Sik. Mik tiba apa ora? Ora. Ora. Aman. Aman. Ping papat. Oh, ora. Enak. Mik tiba apa ora? Urung ora. Sik. Mik kono ora tiba. Ora. Ketek ana sing tiba sing kene. Sik. Kok kelotak Mbak siblok siji ta. Mulane to. Sing kelotak napa sing kelotak? Lembok apane? Ping 6. Oh. Enake. Halo Pak Mana. Aku kok lali iki mang piye ah. Iki nak jahitane nganti ucul mbiye. Jahitan apa bak te babaran apa piye? Ping 6 bae yo Jun. Aku kelalen. Lho, kelalen apa? Mau nak turun berok neh lagi beroperasi. Beroperasi ya prostat kita. Iki mau jebule gur peng 6 sarasa. Peng 6 mawon nggih. Kurang Pak. Kurang. Peng 150. Peng 6 ampe kurang. Wih. Lah wong peng 6 mawon wis kesel kok iya peng 150 lho. Saja apa wis wong panjane yo mudun wong panjane kerja yo kudu tenanan. Ora tenanan yo wis anu sate mburi mau iki. Satu bu kula sate setunggal nggih. Aku loro. Kula sing panggangane rada setengah mateng, Bu. Lho. Lah wong mau wis gledak kok. Di sini luwih tinggi. Sate kok yo. Aku kelengeran nak krungu sate yo jek iki lek neh. Monggo. Masa aku iki lho. Wis tuwa kok orang rumangsani nek tuwa. Kowe aja ngomong tuwa bolak-balik ya. Sudah uzur. Itu ya peduhe to wong. Sudah bau tanah.
Nggih. Iki dadi kudu karo mumpul ngono ya, Om. Sik tak cobi nggih. Aku wis ora tau biasane ora tau ngoten niku rek. Ayo. Ayo rek kon ngono lho aku. Iya ta. Wingi campur sari sino kene malah karo salto barang. Iya masa ta, Om? Iya. Aku yo iso salto. Biasane grup iku sing MC-ne ya aku. Grup apa? Pisanane apa? Alah, G. Oke. Berakhiran S. Apa wih? Gue nanggap nyu Nabila Rizky Lara tok ping telu. Wih, ngono malah murah ya. Maksudnya piye? Tak klubokno. Tak nggo gawe de palsu. Satu sembrono. Masam aku ngapusi piye? Tak mlungker-mlungker. Dua weten aku. Eh iki wanku ya awak. Mbok ribonding piye lho. Lah wong yo ancen wis padu karo jenengan to. Jangan saya tak ngerti ora Yuni. Lho. Anje biasane aku ora tau mumpul nek iki mumpul. Saya tak ngerti ora kowe.
kayak lo tewel lo degemandul lagi ngono aku. Hubungannya apa? Nongko kayak lo tewel lo degemandul, ceblok no biya. Hubungannya apa aku karo tewel lo? Ya tewel kok gandul-gandul lo betai rakaru-karuan. Resem bayang lah aku. Yeah. Neng nanti peran ojo nih tiba ngono biya. Ora aman iki, aman. Aman, wes digendel. Nggih. Jangan asal jos putri gak